A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul jihad utawi ki kebeing dalam martelakeun jihad. Parudun utawi jihad ku parudu muakkadun kang den kukuhakeun ala kulli dzakar ing atase saban-saban wong lanang. Mukallafin kang mukallaf aslama kang Islam ya zakar hurin kang merdeka basar kang anduene paningali wasihatin lan waras yutikuhu kang kuat si mukallafin jihad. Pain asar maka lamun tang aboyong yesimam maka lamun tang aboyong ieu imam merokok maka jadi abid an-nisa sapa pirang-pirang wedan wajal jununi lan wong kang edan wasigor lan kang cilik wa gairuhum lan utawi saliyane nisa majnun lan sugir roa iku ningali al imam sapa imam al ajwada ingkang leuwih bagus min katlin bayane saking dibunuh aurikin atawa dijadikeun abid wamanin atawa nyalamatkeun wamanin atawa masihan naonnya kamari teh naon kan teh kamari nemuin teh naon kemurahan aw pida atawa tetebusan wa qabla asrianing dalam sadurunge ditawan tip bimalin kalawan harta au asro atawa pira-pira tawanan muslimin wa malahu lan ing hartane asir isoma ngaraksa sira min qabli khairatil imam saking sadurunge pipilihan imam aslama kang Islam ieu asir wa qabla asri tiplin lan ing dalam wa qabla asri lan ing dalam sadurung ditawan tipla kitu tip tawulid nasab tipla ngaraksa sira ing bocah anak nasab wa malahu lan ing hartane asir wahkum lan ngahukuman sira bi islami sabiin kalawan islame bocah cilik aslama kang manjing Islam mimba diusulihi ale tetap saking sawarehe wong tuane muslim ahad sapa wong sawiji wa au in sabahu atawa lamun ngaboyong ing sobi muslimun sapa wong Islam inan paroda ing dalam nalikane ngizyan ieu sobi anhum saking usul kaza hale tetap kaya iki sobi lakit utawi sobi kang tinemu muslimun iku wong muslim banyu jada kalawan nyata den temu sobi esu muslimun ing dalam sakira-kira wong Islam biha kalawan darsakan iku nganggon si muslim bambul ghanimah utawi iki kubing dalam martelakeun ghanimah yutasu dan tantukeun minha kalawan ghanimah qatilun sapa wong kang membunuh bisalabi kalawan disalab kalawan didedele kafir wa khumis lan ngabagi 5 sira al baqi ing sakakarine wa khumsun maka utawi 1/5 lin nabi ku tetep kadue kangjeng nabi yusrafu kang bakal dipolahkeun ieu khumsun min masalihin saking pira-pira kamaslahatan muslimin waman lan uang nusib kang disubangsakeun ieu siman hasimin kadue hasim wali akihi lan kadue dulure hasim al muttalib tegese muttalib bin Talib didakarin kadue wong lanang adiib nikelkeun sira walil yatama lan kadue pira-pira yatim bila abin kang tetep kalawan ronono bapa in lam yara lamun ora ana ngimpi lan ilam yaro lamun durung ngimpi si yatim ihtalaman ing ngimpi jima
wa fuqara lan pira-pira wong fakir wal masakin lan pira-pira wong miskin kama kaya barang libni sabil kang tetep kadua ibnu sabil fi zakati ing dalam bab zakat kudima us didinginkeun ieu keterangane kang us didinginkeun ieu keterangane ieu ibnu sabil atau kang us didinginkeun ieu keterangan ibnu sabil. Warbal akhmas dan utawi papat pira-pira perlima negonima kosmul mali iku dendu harta kosmul mali iku dendu kosmul mali iku dendu hartani arbaul akhmas li syahidin iku tetep ka li syahidil wakati iku tetep kade wong kang nekani kadadian pil kital ing dalam perang dirojulin iku tetep kade wong kang lumaku sikil sahmun utawi sebagian kama salasa kaya telu bagian majaidah diparisin kang tetap kade wong kang nunggang jaran wal abdulan utawi abid wal insalan wong edan watip lulan bocah in mata lamun mawat si paris lil warasah maka utawi bagian iku tetap kadue piro-piro ahli waris. Wal abdulan utawi ambid wal unsalan wong edan watip lulan bocah yugni kang nyugikeun ieu tiplu wa kafirunan wong kafir hadoro kang teka ieu kafir ing wukah biidni imamihi kalawan idin imami kita sadaya sahmun iku sabagian sahmu akoli iku anduene bagian leuwih kidik-kidike barang bada kang pertela ieu sima qadarahu hale ngira-ngirakeun ing aqal alimam sapa imam haisu ijtihad ing dalam sekira-kira ijtihad ieu imam wal pai ulan utawi harta pai mai ku barang yu khodu kang dialap ieu sima min ku parisakeun pira-pira kafir pi amnihim ing dalam amane kafir kal usri kaya 10 pitu jari ing dalam pira-pira pedagang kupar humsuhu maka utawi 1/5 harta pae kal humsi iku tetep kaya 1/5 min ghanimah saking ghanimah wal bakilan utawi sakakarine lil jundi iku tetep kadue balai tentara hawau pada merkoleh iya si jundi taksimah ing duman harta pae babul jizya utawi iki kebing dalam mayar upeti ya wa inama tu khodulan pasti dialapi jijamin khurin dakar saking wong merdeka kang lanang mukallafin kang mukallaf lahu kang iku tetep kadue mukallaf kitabun utawi kitab istihara kang masuri kitab awil majusi atawa majusi dunaman salian wong tahu wada kang netepi agama Yahudi abahu sapa bapa biang yasiman mimba di bisatil huda saking sause diutus Kangjeng Nabi Isa kang nuduhkeun kang aweh pituduhan aqaluha utawi kidik-kidik jizya fil hauling dalam setahun dinar zahabi kusadinar emas wadi puhulan tikelane dinar min mutawassiti rutab saking wong kang sedengan pangkate Wamin goni lan saking wong sugi arbaun di kepapat dinar ila qabil tatkala narima ieu si kafir wasyrut lan nyaratkeun sira diapatan ing gawe susuguhan liman kadue susugu ing gawe susugu liman kadue wong bihim kalawan kupar nazal kang nemu ieu siman salah sataning dalam tilu dina wayal basunan lan wajib ing ayeuna kupar opo yen tanganggo ieu si kupar al giaro ing ayeuna giar ing ayeuna pagawean kang beda opo kosobina tawa sadukuri dodot jaalu ngajadikeun ieu kupar zinaro ing sabuk cangkeng waya terakulan ninggal ia kuparu kubal khobri harbina
rukuba qabli karbina ing ayeuna nunggang jaran perang ingsun sadaya. Wala yunawwa wala yusawu lan yen ta ora madani ieu ku paral muslimina ing wong Islam kabeh fil bina ing dalam bangunan ing dalam babangunan. Waduh ngaluhur wa antaqadalan narima batal Allah dua perjanjian bijizyatin kalawan upeti mana kang nyegah ieu kafir ing jizyah wa hukmi syar'in lan hukum syara bitamarudin kalawan angas dapak kang nolak ieu kafir ing hukum la harabin ora sabab malayu bitokni iku tetap sabab ayeuna cacat bil islami ing bitokni iku tetap ing dalam sabab nyacat bil islami ing dalam Islam au fi'lin atau pagawean ya duru kang milarani ieu si fi'lu al muslima ing wong Islam kabeh nakdu utawi ngudari atau ngaruksak janji au syirita lamun disyaratkeun tarkun apa ninggalkeun nyacade wal imamu lan utawi imam khuyira iku milih ya imam pihing dalam kafir kamal kaya barang kang tetep ing dalam kang sampurna qad usira kang teman-teman ditawan ieu si kamil kafir atau kafir. Fa kitabu sayyidi wa utawi kabing dalam meratakan hayawan kang diburu wa dabaih lan pira-pira hayawan kang disembelih min muslimin saking wong muslim wa di kitabin lan wong kang kafir anduene kitab halal yusaid lawasani orano saking wong kang nyembah belhara wal majusi lan wong majusi aslan kalawan babar pisan wa syartuna nawi syarat tapi ma ing dalam barang halal lukah ngahalalkeun ieu ulama ing ma in yuk dari kulamun kawasa ieu si mana alaihi ngatas ma qot aku lihalkin ing nugel saban-saban genggerong wa marin dan urat mari haisul haya sakira-kira utawi urip mustaqarrul hukmi iku kang ditetepkeun hukume bijarihin kalawan perkara kang natoni ladu purin ora kukuad min atawa balung wa gara makdurin lan utawi nyembelih hayawan kang ora bisa dikuasani alaihi sapa ing atase hayawan suyida maka hayawan kang diburu suyida hale hayawan kang diburu au bairo atawa onta nada kang mabur ieu si bair au tarodada atawa kang ragrag ieu si bair ajarhu iku natoni nyembelih hayawan kang ora dikawasani iku natoni in yujhik lamun ngetoakeun ruk ieu si jarhu bigairi admi kalawan salian balung au jarhuhu atawa natonina ieu si gaer au mautuhu atawa matine si gaer bil pami kalawan sabab mulut asu digigit asu irsalul kalbi lan nguculaken asu jarihin kang natoni agairi atawa salian kalabin sabuin bayane saking sato galak mu'alamin kang dilatih atairi atawa manuk enoke isi mana tiu kang anut ieu si jari gaira maratin hare orang sabalin ida tumir tatkala diparentah ieu si jari waduna klinan orang mangan daginge yantahi hale tutug ieu si jari in yan jari maring yan tanarima dicegah ieu jari wa innama yakilu lan pastine halal asaidu apa hayawan kang diburu au adrakahu kang nemu ieu si maning sayid maitan hale mati awil madbuh atawa kaya hayawan kang disembelih ala harakah ing dalam tingkah obah wa sunnah lan den sunnateun ayak to apa yang tanugal ieu si man al audaja yang pirang-pirang otot bulu kamayan haru kaya oleh nyembelih ieu si man labatal bair ing ayeuna
ing tenggorok gulune ieu si onta ko iman hale ngadeg. Ing tenggorok gulune onta ko iman hale ngadeg. Oh ana wa wujiha lan dipadepkeun al madbuhu opo hayawan kang disembelih nahwal kiblat ing arah kiblat. Wa qabla an tusalli lan ing dalam sadurung yen tamaca lan ing dalam sadurunge yen tamaca selawat sira kul ngucap lapat bismillah. Wasami lan maca basmalah sira fi dukhiyati ing dalam nyembelih kurban. Wa kabbiro lan maca takbir sira bidoa lan kalawan maca doa bil qabuli kalawan katarimane kurban pajharo maka ngabantarkeun sira berbiate utawi kabing dalam marcalakeun kurban waktu anate waktu ne kurban qadru salat rakaataini iku seukuran salat 2 rakaat min tulu iwit saking metene sarangengetan kodi kang wis tutugi salat khutbataini lan khutbah qara. Wa sunna lan den sunatkeun mimba dirtipai saking sawise muncuke sarangenge ila salah satu tasrek tama kamaring telu dinane tasrek antu kamala apa yang tadi sampurnakeun ieu udhiyah. An wahidin diku tetap saking wong sawiji nun utawi wedis lahu kang tetep kadue si nun haya haulun utawi satahun kamal kang sampurna ieu si haul aw maizun aw ma'az atawa embe pisalah satil khol ing dalam kaping telune tahun dahol kang masuk ieu ma'az kabakara kaya sapi lakin ansabi tatapine saking wong pitu kapat nyukupi ieu bakor wa ibilin lan onta khabsa sinina ing 5 pira-pira tahun istakmalat kangnya sampurna ieu ibia walam tajidkan orang wenang bainatul istakmalat kang nyampurnakeun ibia walam tajidkan wenang bainatul huzali opo pertelane aina kurun hazlinya hazal lan orangana wala tajizan orangana cukup iya si kurban orangana cukup kurban bainatul hazali opo dohire atau pertelane begang pamaldinan gering warajinan pincang pilhaling dalam waktu disembelih wanakisul jucilan hayawan kang kurang 1 juz kabadin kaya kabadi uzuni kaya setengah kuping au danab atawa buntute kaawarin kaya pecak bil ayuni kang tetap ing dalam mata wil ama atau buta au katiba dilaliyah atau nugal setengah ayeuna buntute aliyat butut atau nugal setengah buntut ya selain buntut tapi kata jajalan wenang nafsu korniha opo sudah ni udhiyah opo sudah sungut atau tanduke udhiyah sudah lan menang opo kurang aina tanduk atau sungut udhiyah wa hisyatin lan kang den kabiri kang dikabiri wal padulan utawi kang dadi pardu bandulah miku sedekah sawarhe daging lau binazli sanajan kalawan satitik azrim wakolan mangan sira minal mandubi saking kurban kang disunat kenduna nadar orang nono kang dinadarkeun babulang kita tay kedung dalam marcalakeun akikah tisanu dan sunatkeun ya akikah pisading dalam kaping pitune lahiran anak wasmun lan ngangaran wasmun hasan lan ngangaranan kang bagus wa khalqu syarin lan nyukuran rambut wal azan lan ngazanan wa fil uzun ing dalam kuping wa syatulan utawi wadu sawiji lan sai kecap kadua anak wedan walil gulam lan kecap kadua anak lanang syatani utawi wadu saraduna kasri hawe orano ing dalam mecah-mecah fil idomi maring babalungan babul at'imah papanganan
Yakilnu halal minha saking abdi mau dohirun apa kang dohir kang tohirun apa kang suci liman kade uang malaka kang memiliki siman kay mati kamai tatin kay babatang bil jarari saking walang wasama klaniwak banyu wa malan utai barang bimih labin kang tetap kalawan ayeuna mihlab teh nanti mihlab kuku utai hayawan kang tetep atau utai barang kang tetep kalawan kuku wana bin lan sihung yakwa kang kuat ieu si nab yahrumu iku haram ieu si hayawan berarti tadi mah ka timsahnya kayak buaya wa bni awai oh caru si awai caru atawa unuso atawa dinas tari mau paharan lebih kalawan ma yak rubu atawa parak ieu hayawan inhu saking manaso kada ikut kaya manaso ma istabasathu utawi barang kang milang-milang rereg kotor ieu si geuleuh ieu si ma al arabu sapa ngaran gigi la ora nono harama hayawan istatobat kang milang-milang bagus ieu wong Arab ima walil mudtari lan kade wong kang banget butuh hal wenang min maitatin bayane saking babatang mau apa barang sada kang nutupan ieu si makuatal amal ing kakuatan amal ing nguatkeun amal. Babul musabika utawi kebing dalam martalakeun perlombaan tasihu saya musabika bindal bing dalam pira-pira hayawan wasiham lan pira-pira ayeuna panah in ulimat lamun aina den kina waruhan masapatul maram apa lalakone tempat mana wasipatur romi lan sipate pemanah sawaun iku pada bae yudhiru utawi entang ngadohirkeun al mala ing harta sasun sapa awak-awakan minuh kumakang tetap saking wong loro al akharu atawa wong kang weneh in akhraja lamun ngetaakeun si wong loro bahwa maka ieu musabaqah kimarun kimar oh kimarun apa aina tutuhan minuh makang tetap saking musabikoh bakal mayar jaid mayar oli diajakkan nanti mayar tapi hadiahna lamun oli menang pasti lamun eleh zaman teka tempuan oli pakai oli menang ngalekeun si bakat tapi jaid mah teu ngalekeun berarti nu kudu mayar si bakat jaid mah teu kudu lamun adona mah adona ngadu wasitan sama wasitan illa ida muhalilun angin tatkala patemu muhalilun sapa wong kang nengah-nengah bainahuma ing dalam antara musabikoh ma utawi hayawan tahta kang tetep di dalam sare ayeuna muhalil kupun iku madani lima kade barang
tahati-huma kang tetep ing dalam sasar-sare musabiqah yagnamu kang ngalap keuntungan si muhalil ing ma yasbukuhuma lamun andingin si muhalil ing musabiqah lan yagrima maka ora katempuhan si muhal babul aimanu tai keping dalam martelakeun sumpah wa inama tasyan pastine sahih supata bismillah kalawan nyebut jenengan Allah sifatina atau sifat Allah tuh tasukan ditangtukeun ye sifat billahi kalawan pangeran awil tizami kurbatin atawa mesti akan ibadah mesti akan ibadah wa nadrin atawa nazar lalagin ora sah supata kang kosong sabkulisan id sabkulisan iz orasa supana ing dalam ayana sabkulisan ing dalam nalikane ketelanjuran lisan yajri kang lumaku lisan walikunan utawi wong kang supalaya palu iku ora ngalakoni si halip palamrene ing perkara roro la subil wahid ora iku ora nono melanggari si halip iku maujud su apa no lain saika ana melanggari si halip iku maujud bil wahid kalawan sebab ngalakoni min hadaini kang tetep saking iki perkara loro walai salan orana si halif hanisan iku wong kang melanggari supata ida mawakala tatkala ngawakilkeun si halifil pilih ing dalam ngalakoni barang ya halifu kang supata si halif ing ma ay apala ingin ta orang ngalakoni si halif kaparatu yamin utai kiparat yamin iku rokobah iku ngamerdekakeun abdi tuh muminatin kang mumin salimatin kang selamat min ma'yanah saking perkara kang cacat asyaratun atawa 10 tamasaku kang dadimi asyratan akala kamana ya itku rokobatin mu'minatin zulmatin benar asyratan lah kitunya asyratan lah asyratan atau wong 10 tamaskanu kang dadi miskin si asroh kad ada kang teman-teman ayeuna nekani si iman min ghalibil akwati saking kakaprahan pira-pira kakuatan mudan halisa samud kiswahnya benar kiswatun atawa sandangan bima kalawan barang sama kang diarani sima kiswah ing angguan soban tegesi dodot kosaan atawa baju kurung aurida atawa selendang au parwah atawa simbut boleh simbutnya nanya sebutannya selendang baju gimana ya nama sweater jadinya wa
Ajizun utawi wong apa sama iku puasa ye si ajiz salasan ning dalam telu dina paraki kaya abid walau dalam ta ikang utama ma'alwi la iku noli wajah jalon nang atap ika pemisahkeun. Babu nadari utawi kem ing dalam matelakeun nadar yal jamu misti bil tijami sabab oleh nyanggu gede ieu si man likurbati mari gawe paparak au kadue gagawe paparak mari Allah. La wajibil ain ora perkara kang wajib ain wadil ibahalan perkara kang anduweni sifat wenang. Bilabdi kalawan lapad in Allah kau lamun ngagantungkeun ieu siman il itijam binikmatin kalawan nikman hadisatin kang anyar awin dipain nikmah atawa tertolak kebalai au najaza atawa ngalastariakeun ieu siman nadra ing nadar kalaki ala sodakatun kaya ucapan lillahi alaya sodakatun iku tetap kadue Allah alaya ing atase madarat ing atase ingsun sodakatun utawi sodakah nadrul masih utawi nadar ngalakokeun maksiat iso iku orang na yesi maksiat sayan syak iku sawiji-wiji wa may yu'allik lan sing sapang kang gantungkeun yusiman pela syain minggawe sesuatu bil goda kalawan bendu au tarka syain atawa ninggal sewiji berarti jamihi kalawan nyanggupan ieu syai al qurbain taqarrub maring Allah in wujida lamun ditemu asyaratu al masyrutu apa kang disyaratkeun al jima kang ngawajibkeun sira man ing wong halak kang nglayani ieu siman kafarat yamin ing kifarat yamin. Mislama halai seumpamane barang kang dingin ye sima kama kaya barang bihi kalawan maaf taus awe fatwa Imam Syafi'i sapa Imam Syafi'i wa badala saban sawareh ulama lahu kang tetep kadue ieu Syafi'i karopi ka Imam Rafi Imam Nawawi anapun uta Imam Nawawi ma pakola iku maka ngane ka Imam Nawawi khairan ikon milih temenan sira maing barang baina takbiri kang tetep ing dalam antarane bayar kiparat amalan barang kod naro kang teman-teman nadar ieu si maning mah wa mutlaqul qurbanan utawi mutlake gawe kurbah utawi mutlake gawe kiparat kurbah nadrun iku utawi satitik lazima iku wajib ieu nadrun nadru salat utawi nadar salat rakaat ini rakaat ko iman hale ngadeg iku wajib ieu rakaatani iku wajib ieu rakaatani wal itkulan utawi nazar ngamerdekakeun abid ma iku barang kaparatan hala dari kiparat kada hasolakeun teman-teman asli ma sedekatun utawi benar sedekatun utawi sedekah alkohol iku leuwih kidik ke barang tamawala kang dari harta ieu si makanya dia Bismillah kodok jadi wa inna ma yalilan pastining wasani ya kodol mesti ing kodok al muslimu sopong Islam dakar kang lanang mukallafun kang mukallafun samiun kang mendengar basar kang anduene penglihatan duyat doh kang anduene kecerdasan adlun kang adil wanati kunan kang bisa ngucap wayari palan yang tabaru yisi mesti mahkamal kuning pira-pira hukum Quran wa sunatan pira-pira hadis walugatan dan ilmu lugat wal palan ilmu khalaq mal ijma semertani ijma wa turkal ijtihadi lan dadalan ijtihad bil anwa'i semerta pira-pira warna wa istamulan dan sunatkeun katiban hale bisa nulis wa yadkhulu lan manjing yesi kodi bukratan ing dalam bukratal isnaini ing dalam isuk-isuk dina isnen wawas tanah ing dalam tengah-tengah yang ngangguan isi kodi majlis tuluk milan utawi majlis hukum yakuna ikono ya majlis barizan iku kang ngedeng mutasi antur kang jembar min wahji harin saking aina sorotan panas hadis kang bisa ngalingi bo yukrahu dan makruhkeun ieu qada fil masjid ing dalam masjid haisu kusira ing dalam sakira-kira din 7 hukmun apa putusan hukum khilafah Malik ing surayane Imam Malik wa Ahmad dan Imam Ahmad wa nasbu bawabin lan ngajenengkeun wong kang jaga lawang wa hajib lan wong kang ngalingi bila udrin kawan orang udur wa ila lan namun ayana orang udur
Paaminan maka nuliskeun ieu si kodi ingong kang dipercaya akilan kang durakal. Wa hukmuhu lan utawi hukum mane kodi ma yuhilu semertane barang kang nyacadkeun ieu si ma fikrohu ing pemikirane kodi kagodebin kaya bendu lihadi nafsin karena kepentingan awak dewek yukrahu iku dimakruhkeun ieu putusan hukum ieu hukmu. Wa marodin lan gering watasin lan dahaga wajuin lan lapar japnin lan ngempet nguyuh atawa ngising nuasun atawa ngantuk malalin lan bosan malas bete sibin lan wareg kang banget harin lan panas sobadin lan adam parohin lan bungah wahamin lan bingung wal kodi lan utawi kodi pidi ing dalam iki napidun iku bisa lulus til hukmi kadua putusan hukum. Taswiyatul khosmaini utawi mada akan numpan musuh padu roro bil ikrahi ing dalam ngamulyakeun pardu niku pardu wa jazalan wenang aropo apa ada propo ngadukurkeun panggonan bil islami kana wong Islam wong kang papaduan. Lakin lahu tetapine wenang kadue kodi tetapine kadue kodi ya juju wenang rapul mustinya apa ngadukurkeun wong Islam pi majlising dalam majlis ala rijali dumam ing atase pira-pira wong lanang kafir dini hadiyatul khosmi utawi hadiah ke khosmi musuh padu liman kang tetap kadue wong lam ya tadi kang orang ngadatkeun ieu siman qoblal qada ing dalam mutus hukum hari iku ngaharangkeun sira qabulama ing narimane barang kudia kang dihadiahkeun ieu sima walan jajuzan orana wenang talqin apa mulkan hujah wala tayyinul qaum lan orana wenang apa nangtukeun kaum gairahum salian kaum layak bala ora narima ieu si kodi wa inna ma yaqulun pasti narima kodi sapa kodi maing barang katab kang ngirim ayeuna kang ngirim surat kodi sapa kodi kang waneh ilahi maring kodi hina mudai ing dalam mangsane utawi wong kang dakwa tolab iku nyupri ieu si mudai bisyahidaini kalawan satsiroran lakawene kang lanang sakala syahida kang nyeksaine ieu si syahidain lima kalawan barang hawa kang ngaliputi ieu kitabah ing ma ina khosmu ing dalam mangsane utawi musuh jahada iku angas ieu khosmu. Waman asa alan aina sing sapa wong kang gawe ala ieu siman ada bahu ing adabe man zuruhu maka nyegah ieu kodi ing ma paina sora maka lamun netepkeun ieu siman sanian kalawan kang kapindo ieu aziruhu maka diajir maka nakjir ieu kodi ing man babul kismati utai kebindalam batalakan pembagian yujbaru maksa hakim sapa hakim maksa alaiha ing atase kisma al mumtani ing wong kang nyegah fi mutasyabihin ing dalam aina pembagian barang kang sirih sarwaan wa ta'dilin lan silih babandingan syuri dilakuakeun ieu ijbar in lam yadurra lamun ana madara talabun sapa kang yupril kismati kadue pembagian waqos muradi lan aina pembagian ngabalikakeun birrido kalawan ridho wal qur'ah lan undian wayan sibulan ngangkat al hakimu sapa hakim kuron ing mong berdeka dakar kang lanang kulipa kang mukalati sihurin adlan tur kang adil fil hisabi ing dalem hitungane mahron tur pintar wa istatuni saat kana istani sapa ngororo in yuqawamu lamun aina direga-rega ieu barang kang dibagi wa istakwi malan ing dalam sekira-kira orang no ngarega-rega iku maujud pardun utawi wong sawiji yaksimu iku narima ngabagi ke si pardun baru